dibuangnya sing ado ya. Ayo dihadapi manusia ya. Sungguh lincah, masa sidang Pasiman mati sidang ini. Wahai para siliwan, tarik mundur ya, mundur. Sing ditembangi sareng mamayane nek gedhe mamae ajeng mamae yane sareng kangen sip gaul duda buluke keding minangkene sing paling sabar umure ansip gaul duda buluk sing paling sabar mamae ajeng mamae yanene keding tak duga tanpa menawa tak terka pinangginya tak tali mangsa ngakua nyatane Slira Bupati Subangkala ingkar kening janjine. Yen wis makene aku kaya sinapet perang segedeng. Pelo metu keni pat aspari bawane. Mamai ajeng mamayane sarang kangen sip gaul duda bulu ke keding selamat telung sasi tak tunggu hana ing kali sewo nyata desira ora setor bocah kembang latar bocah kembar rasa penasaran bareng aku ingat si raja coba-coba musik ketenangannya bang sudah halas siluman kali sewo mamai ajeng mamayane duda buluk sing paling sabar dewe tak waspadakan marang aku nyata di bocah kembaran mau disetorakan marang gegara menyan Bupati Subangkala Bupati Subangkala ora tak sangka lan tak tuga pok menawa sira ora mengkhianati sumpah serapah janji sulaya iku baya ning kali sewo bos desing bebras putih kang bekal rudi sarang mama aji gaule keding
Yen mekonon aku karena butuh bocah kembar mau, aku kang bakal tandang tumandang tumeka anak ing gegara menyan tujuane jokot bocah kembang yang latar bocah kembar mau bakal gawa marang aku ning Kali Sewu. Ya ora kesuwit aku bakal tandang tumandang tumeka ning gegara menyan. Mamai aja mamayane ansip gaul duda buluk paling sabar sing paling sayang dewe. Sumejaku pengen ninggalakan Kali Sewu tumeka aning gegara menyan ning laku perjalanan aku dihandek bareng siluman endikin. Raja Punggawa kang gagah pertela, siapa awakmu kang sinambat? Aku Upasuro, Sing endi Upasuro? siluman saking Kali Sewu. Sebaliknya sira sapa? Bulu Sireng, pepati sing gegara menyan. Oh, Bulu Sireng. Ya, Rupane sira sengaja ngandeng perjalanan aku kang tumeka anak ing gegara menyan. Apa maksudnya sira Bulu Sireng? karena sira pengen ngobrak-ngabrik ananing gegara menyan, pengen jugut tumbal bocah kembar panuarang-arang. Karena bocah kembar mau wis bakal tak gawa bareng aku kang anak ing Kali Sewu. Wah, kurang ajar. Kalesan butandut, kalesan buta lumpur sira sing muni ananing Kali Sewu. Bulu Sireng, Esan. aku siluman gendut, sira siluman pasir. Wah, aja lancang ucapane. Ya. Dinasti Upasuro bakal mati ning tane Bulu Sireng sira. Sira cabang abang cenggir ayam. Ayo, ning kene bakal pertarungan. Adu rosane tenaga, oto sing balung. Mandine dampal tangan siapa sing bakal pinunjul. Dinasti Ayo, Upasuro pirang tahun sira tapane, ora kuduru. pira kantal kulite sira. Masih sekulit bawah. Takkan basa marang aku Bulu Sireng sira. Ing lepakil bakal tarung antara siluman Kali Sewu lawan siluman saking gegara menyan. Ayo, pengen weruh ngarep ngadu kapok lawan aku. Pasang dadamu, niscaya tak tepak lawan dampal tangannya aku jeblos mangsa urung. Mana dadamu, ini dadaku. Ayo, pengen weruh. Ayo geden nyitik. What? Mau je? Ayo, Ora tak sangkalan, ora tak tuga. Nyatane sapetane siluman saking gegara menyan kanthi kerasa ning dadaku. Wonten gitik sira. ayo pilih awak aku kangenanmu.
Sireng Isun. ayo hatokakan hajian-hajian ilmumu sing menguasai alai gegaramannya taruh kelawan aku penguasa Kalisewu. Upasuro. Sawangan kelawan netranila. Yen bulu sirang wis nyabut salah sawijining sarotama bakal tembus ing kembung ira. Sukmaku setan perapatan, setan kali, setan kegowongan manunggala sawiji marang aku Upasuro. Ana Japa Sewu, Japa Sawiji, datang kumandi, sing mani Japa meneh. Iya. Mampus Upasuro. Bulu Sireng Eson. pertarungan antara siluman Kalisewu kelawan siluman saking gegaramannya dudu bae aku kalah nanging aku ngalah aja sampai bangsa siluman tarung kelawan siluman mulai semono bakal tak tunggu ning sewalain waktu sira lembu ireng. Saiki wani, besok wani, ayo pengen gawe apa sira? Gusti Ratu, Gusti Ratu, Ratu Cunduk, wah, jagat heudan, waduh. Ayo Gusti Ratu. Priben paman? Aduh, Aduh paman. bangsane siluman, bangsane lelembut, ora ana kang mampu kanggo ngadepi kesaktianing bulu sireng. Berarti purus ireng duweni kelebihan. Ya Gusti Ratu, berkat ilmu sing panjenengan Gusti Ratu. Nanging aja gedeni ngendase paman pati purus ireng. Maksud sampean Masih ana setitik isun duweni kecurigaan. Sebab manusia mau akehe kang pada teka marang yaiku istana Garamenyan cuman sawiji kang wani abyor ing pamore. Isun naruh curiga kelawan manusia mau. wah yen ugane kaya konon kian mah tanggung jawab Gusti Ratu. Ya. Mengko aku bakal manuk-manuk sing duburan. Ayo sampeyan istirahat. Iki dudu tandingan sampeyan. Kok isun kang numandangi. Tak tinggal kare Gusti Ya Ratu. paman. Ora samar lan pangling. Manusia iki kang den curigai marang pribadi Ratu Cunduk. Wahai Nonoman, siapa kang sinambat saliramu? Ingsun pangeran pengantin. Pangeran pengantin. Ya. Apa margane saliramu tumrap marang Gegaramenyan bahkan gawe ribut? Apa maksud lan tujuanmu? Ratu Cunduk Iya. minangka penguasa sing ananing istana Gegaramenyan. Apa mulaning pribadine ingsun pangeran pengantin gawe geger andal ananing istana Gegaramenyan. Sejatine karena kaya patining awakku kaya deneng bolos putih mempertahankan keturunan ingsun Sulanjana kelawan Sulanjani. Oh, dadi maksud tujuannya pangeran pengantin arep ngalap bocah kembar mau. Kayang konon Pangeran pengantin ingsun pada karone saliramu iki pengen angalap bocah kembar mau taruhane nyawa ngerti paham? Ratu Cunduk, Iya. apapun sing bakal terjadi demi keturunan ingsun Sulanjana kelawan Sulanjani bahkan jiwan isu tak dadapaken. Bagus, meneng semono. Yen be estu pengen yaiku ngalap bocah kembar tameng dada jeberfit langkai mayade pribadine Ratu Cunduk penguasa Gegaramenyan. Ratu Cunduk, Iya. ayo apa sing dari kumadiran awakmu? Jagate ora memungkinaken.
Oh, kandangnya kebocoran. Bocor kabeh ya nang. Bocor Samprot nih kan, kabeh, anginnya nih bulak kan. balik. Ditangguhkan dikit. Ya iya, tahun dingin. Terbenang.